Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana? Kami channel ini keluarga sederhana. Ya, alhamdulillah pemirsa, yo mae dapat rezeki saka ibu. Jadi itu kok biasa pemirsa diberikan peralatan mandi. Tak sepil no ya pemirsa. Ini sikat gigi. Sampone sak botol, terus satu pentring birum sari pemirsa buat ketiak. Padahal mak iki wis nganggo iki pemirsa ya, wis nganggo iki, cuma iki gak nampe. Jadi dikon pakai iki gak tidur ben mana iki wis kaya ngene pemirsa. Emang mae lagi masak nyayur lodeh terong sama labu siam sama tahu, terus habis makan emang mae arep menyikat kamar mandi. Berhubung ibu belum selesai yo, emang mae melayu mundur kayak ibu tau pun pemirsa tak kresek loh kanggo mae kabeh langsung seger. Tapi biar mae gatel pemirsa, tapi bos mudah wis mudah-mudahan tambah lancar rezekinya ya pemirsa. Semangat berjuang rupiah untuk masa depan anak. Gimana yo kronologi pemirsa yo sekalian, Dwi iki delokno lomba lari, jadi goleki akte kelahiran, karo kakak. Goleki kuncine kuwi gak nemokno, wis morak marek dibongkar pemirsa, dibongkar wis mae wis telepon, wis maksudnya kamera tak kon video lah, tak duduk mararai kaya ngono pemirsa ya wis ora temu. Jadi solusine ya piye lah, wis tak kon bobol ae lemarine, bobolan kok tukono neh kunci ya ngono. Jadi kemungkinan no ya dibobol pemirsa. Jadi ya ngono iki lho, nek gak enek wong wedok ki gak sabar, lanang gak sabar pengen iki kecak-kecok. Beda nek wong wedok kan angen-angen digoleki, ini digoleki neh ning ndi nduk ndeke ning ndi kaya ngono. Nek wong lanang ora grusah-grusu. Kalau dicuwelok dekake mlowa ayo pemirsa. Mami, bersihkan kamar mandi. Biasanya kayak ngono. Iki wis 2:30. Nek bareng resiki ngepel maneh. Seperti biasa nyiram kembang, ngisi kolam kaya ngono. Ya pemirsa. Paling iki nganggo paling ngene. Bagus mandi. Bau badan, bau ketiak. Tak praktek. Ini pemirsa.
tetet. Coba bongko nek banatus nganggo. Iki ben garing. Ya wis tak gawe Rexona. Wah, terus buka ratus nih. Kating celekit. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, badan. Sip. Mak urung diceluk-celuk. Biasanya wis diceluk. Iki peralatane mak. Wis. Nek sirahe. Oh, diberesin nih. Yang penting wis tak gawa munggah ya. Wis kaya ngene tak sepilno kamare mae. Tidurnya di sini. Wis iki sing tak nggo salat mae ning kene. Alhamdulillah dapat izin salat. Mesti yang ora temok mak. Gak situ melok lomba aku. Alhamdulillah sakjane iki dulu melok lomba juara loro pemirsa. Juara loro. Jadi iki dilombakno meneh. Gak ngerti engko musuhe kelas piro. Jadi kon nampa kakak akte kelahiran karo foto pemirsa. Jadi yo piye yo kayak wong wedok kok repot golek ini gak nemokno wis nek golek wong lanang iki ngomongan mereka ngakon repot dadine yo gak nemokno wis urane yo pemirsa iki mak nyambung soalnya iki mak gung rampung dadine iki lanjut nyikat kamar mandi pemirsa yo wis tak tutup sampe nang video mak. Nenek salah omong tinggal aku perbuatan keluarganya Malkin Family minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsa Mae kabeh. Terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir baik kali. Agung kok segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mae lagi rampung pemirsa. Wis beres kabeh munggah ning kandange nanti gimana reno-reno dek sore saya kurang pemirsa yo berhubung DKI mau ya wis tak blaburi pemirsa ben tambah seger jadi ora tak kei Rexona rambutnya mak rontok pemirsa tak kelompokno rontokane ngantek sakmene kae tak kelompokno pemirsa meh entuk sak bal jarene lho ya toh siti tak kelompokno soal iki jere sok ben dipertanggungjawabno mancep siji-siji nek gak melok disuceni pemirsa yo. Jadi tak tumpukno situ sakmene. Godhol iki kan. Sithik-sithik tak tumpukno. Iki mau arep tak pindah. Pedak iki ape tak pindah tapi urung di tempat. Untuk sementara yo tak ben ngono wae. Wis bar tak
Endi mang wis bar tak kei. Tak kekane nek ben wangi. Lagi sregep ya. Lagi sregep nek menawa dikei ndang ilang. Maafkan ya pemirsa. Bukan gak sopan. Iki terah ya wis ngene. Garing. Muga-muga ae mak cocok. Eleke ben gak gatel. Nek sing gambar kembang ngono kae sing gambar kembang mae gatel pemirsa alergi. Wes. Ampune wangi terus pemirsa seger. Rambutnya mae gak tau tak apa-apano pemirsa. Ya mau tak kuncir, tak sisir, tak besuel, tak sisir, tak besuel. Tak empang apa gak pernah. Gimana bar keramas. Oh. Perawesan. Wis bar seger. Simpel toh. Kaya ngene. Alhamdulillah pemirsa yo. Mak wis gak eling. Wis gak eling ning omah pemirsa. Wis gak koyo pertama. Walah. Pertama rasane keronto-ronto tenan. Meneling si Cireng. Ape mapan turu lipenan sik pemirsa. Latihan macak. Kok nek wis berduit latihan nganggo skincare insyaallah ya pemirsa. Ben tambah glowing. Dirawat awake. Dirawat wajahe. Ben tambah awet enom. Nek ngene iki kan nyekel duit dhewe. Nek ngono kae ya nyekel duit pemirsa, tapi iki barbar kaya ngono. Lah nek ngene kan kena dienggo butuhan. Kena dienggo butuhan awake dhewe, kena dienggo butuhan keluargane. Ya intine kena dienggo apa ae lah pemirsa. Waktunya isak ya. Wis. Selesai ini tak wis rampung. Nek disyukuri ya alhamdulillah. Istighfar kesel ilang pemirsa. Iki mau mak ya dikasih celana. Kasih tahu pemirsa ya. Tadi kan tak kasih tahu. Oke. Mak suruh pakai celana legging. Tuh pemirsa. Disuruh pakai. Mak cek malu-malu. Tuh. Disuruh pakai keluar. Modelnya kayak ngene. Masa wis tuwek kon ngene ya cah. Paling ora iki dienggo rangkepan ya cah. Modele celanane ngene pemirsa. Molor. Ketoke cilik tapi ki molor pemirsa. Loh. Molor. Molor banget. Nah sini jika ibu disuruh pakai jalan-jalan, cuma mak iki gak wani metu. Numpak motor mak gak wani ke roh dalane.
darane cek bingung, dadi nek dikon metu jalan kaki saja. Nek jalan kaki aman, soalnya dak nek nganggo motor leren muter. Dapet. Yes pemirsa yo, cukup sakmenae videone mae bendina yes ngene pemirsa. Mae ape video sing iku gak penak pemirsa yo, terlalu sibuk soalnya. Jadi kemeron gawean, nek pas koyo ngene kan wis rampung iki ibu pas metu pemirsa dadine mae wis ning ndur. Tapi nek wis sore terah, nek wis mlebu kandang, kasare yo mlebu kamar, ibu mbek bapak wis gak celuk-celuk. Ibu gak celuk-celuk. Nek tuan lali aku pemirsa. Kadang nyeluk bapak, kadang nyeluk tuan, wis pokoke sembarang kalir dimaklumi. Kadang ibu yo ngono, aku nyeluk non, kadang ibu. Dadine yo kikuk jenenge wong yo pemirsa. Dadine yo nek eling yo ibu, engko nek gak anu yo non, ngono. Kadang yo bapak, kadang yo tuan, kaya ngono wis. Wis pemirsa kaya ngene iki mau ya pemirsa. Nek salah omong, tingkah laku perbuatan keluargane Margini Family. Margini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Intinya terima kasih banyak buat semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.